Wong Katulik profesional. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Wagi tanggal 31 Juli taun 2026 kapetik saka Injil Matius bab 13 ayat 54 ayat 55 katerusake ayat 56b tekan ayat 58. Ing sawijining kegiatan wawancara calon pegawi, aku ketemu sawijining pemudi, sebut wae jenenge Yuni. Yuni ki biyen anak dampinganku ing kegiatan Bina Iman Anak. Sawise mataun-taun ora ketemu, Yuni jebul wis ngrampungke pasinaone ing jenjang S1. Sakdawane tes kadang kemliwer rasa kurang yakin mring kompetensine. Nanging rasa mau gage-gage ndak kipatke. Aku kupiya profesional, luwih-luwih bareng weruh bukti menawa pemudi iki pancen mumpuni ing ilmu kang digeluti. Kang ndak adepi saiki sawijining calon guru profesional, dudu bocah cilik kang biyen seneng adi-adi rikala melu kegiatan Bina Iman Anak. Kepara aku malah bungah lan ngunjukake atur panuwun marang Gusti, jerwus kersa ngirim wong-wong enom kanggo nerusake estafet jejibahan mulang generasi muda ing lembaga pendidikan kang biyen aku ngabdi ing kono. Sajake wong-wong kampung dalem Gusti Yesus Nasaret kang padha nampik Gusti Yesus ora bisa njupuk sikap profesional kaya kang ndak tindakake ing beberan cecala. Tegese kudune wong mau bisa nampa kahanan kang bisa owah gingsir sak njaban pamikirane. Ora bisa wong meksa wong liya urip lan darbi nangsip kaya kang dikarepake. Wong-wong Nasaret ora bisa meksa Gusti Yesus kang biyen ninggalake Nasaret minangka tukang kayu, bali menyang Nasaret ya kudu dadi tukang kayu. Mula nadyan sakawit wong-wong mau padha sengsem sumurup Gusti Yesus kang kejaba wasis sing sesorah, tur ya merbawani ing tindak tanduk, nanging bareng eling piye biyen cilikane dalem. Bapak bapa biyunge sarta sedulur-sedulur dalem, wong-wong mau ora bisa nampa panjenengane. Wong-wong mau ora gelem mangerti menawa manungsa mono ngalami proses tuwuh ngrembaka ing samubarang kalire. Sacara mligi, wong-wong mau ora gaduh ing panemu enggo paneges alias ora bisa berefleksi menawa wong kang rumangsa banget kakenal mau pranyata Gusti Allah kang manjalma dadi manungsa. Bathok bolu isi madu mengkono paribasan Jawa ngandhakake. Wong-wong mau ora padha gelem buka ati mring kasunyatan tandha-tandha kang kawedhar saka Gusti Yesus. Sikap sombong lan kemeruh nutup ati lan pikiran wong-wong mau mring Allah kang bisa rawuh ana sapa wae lan apa wae, kalebu rawuh sacara mirunggan ana pribadi Gusti Yesus. Saengga boro-boro padha nyengkuyung karya becik dalem, ananging malah padha kepingin nyirnakake panjenengane. Para tresna belem kinasih, ketuk jaman saiki isih akeh wong mligine wong Katulik kang ora profesional. Tundhone wong-wong kaya ngene iki ora bisa sumurup Allah kang rawuh ing pepadha sarta nyengkuyung karya-karya becik dalem. Awake dhewe uga tinimbalan dadi wong-wong Katulik kang profesional ing kahanan apa wae. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit penget bebaya tiyang boten profesional. Kawula mboten kepingin ngreridu karya prutusan dalem liwat sesami awit sikap mboten profesional. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.